bocah kok ora. Yang bocah Kurawa. Lah kok kaya ngene kedadiane Kakang Durna menika kados pundi Kakang Durna? Sidik paningalira lumacaring latri cinandak risang terus tajumana mati kapisanan pripun Dek Pati nyuwun pangapunten Kakang Durna niki anak-anak Paduka Kurawa mbada kalani setunggal kewala boten wonten ing saged merantasi damel. Sami kapracondan. Mengsae pun sinten? Setyaki kalih Gatotkaca. Wah. Mbeborosi yen kaya ngene. Pun. Para putra-putra sing ngandika Kurawa dipun cekapaken dumugi mriki mawon. Lajeng mangke kula tak lapor kalih putra siswa kula nggih, Sasra Bawana nggih, ayo maju nggih. Lamun katututan lamun prawira mengsah digdaya mangsah digdaya ora nanggono magawe klar sira wang Jagadiwa kados pundi Bapak Begawan? Iki ngene ya, Ngger. Gandeng iki wong-wong Ngamarta kuwi wis katon ana pabaradan, katon ana ngalun-alun. Turta gegandengan karo wong-wong Dwarawati. Nah, suwe mijet nggone ngrampungake kabeh pawongan-pawongan Ngamarta. Mara kake cobanen. Ingkang maju jenenge Setyaki karo Gatotkaca. Yen pancen bisa ngrampungi cilik bisa nguntapake nyawane Setyaki karo Gatotkaca. Ayo. Kabeh para Madyabala kula bakal nderake tindakmu, Ngger. Wah, ta. Cekap apa panita lenggah wonten mriki. Setyaki kali Gatotkaca kula trajange werat. Babak banyutnya bentar mawasana turanggeng sara mangsa
ing iki sing jenenge Setyaki. Yo dasar para nyata. Sopali takon sapa jeneng mamu? Wah. Lek nomripatmu jerengin gopokmu. Iki Prabu Sasrabawana. Srayane wong-wong Ngastina, srayane Pandhita Durna. Yen mengkono kowe bakal kendhasi karo wong Ngamarta. Ya dasar kepara nyata. Aku bakal diaku siswa Durna yen bisa merjaya kabeh wong-wong Ngamarta. Ketemu Setyaki. Minggato lekane atiku, ora bakal aku payu saka gelanggang. Yen pancen kala minggat saka papane kelakone gigit pedhot kuwandamu, yen merkaning patimu karat. Gadut Kaca nggih. Wah, Gadut Kaca nggih. Gadut Kaca. Nuwun pangendika ngadhawuh. Walah katon suntrut. Katon cahyamu pucet ana apa nggih? Waduh, nyuwun pangapunten Kanjeng Prabu. Kula menika alok pituta mawa Ndawalapati. Mungsuhmu sapa? Sapa? Mboten mangertos ngakenipun Sasrabawana. Kula biyada kalian Sasrabawana lajeng kula dipun cokot panas mawa Prabawa. Kula mboten kiat Kanjeng. Wah, lah panusmaning iblis jajalanat. Sing dikarepake Sasrabawana kuwi kepiye? Sasrabawana badhe ngraman wonten nagari Ngamarta. Nagari Ndwarawati sinten ingkang katon wonten ngarepanipun Sasrabawana dipun pejahi. Wah, lah panusmaning iblis jajalanat kepanat. Yen mengkara bakal kendhak sikara karo adikku Ndwarawati. Wah, Baladewa mungsuhe. Sasrabawana ndi wonge? Sasrabawana kaya ngapa? Yen pancen kowe bakal kendhak sikara karo Ndwarawati karo Ngamarta sisahan Mendura. Yen pancen kowe bakal golek musuhmu Baladewa. Aja tanggung-tanggung yen pancen kowe bisa ngadahi nenggala, bisa nglayani Baladewa. Ayo, ampyak awur-awur parah.
Iki sing jenenge Sasrabawana ya. Kowe Sasrabawana ya? Ha? Kowe Sasrabawana ya? Iya, dasar para nyuruh bajingan kowe. Kowe arep ngobak-obak katentremaning negara Ngamarta ya? Arep ngobak-obak katentremaning Dwarawati ya? Yen pancen kowe bisa nggelandang Baladewa nyoh. Dwarawati apa enono? Ngamarta apa enono yen bisa ngundurke Baladewa yen bisa nampani Nenggala. Nangen cut. Kanyok sekuduk nyamar-nyamar. Pancen kayak murid pengpengan. Ora apa-apa bayar 500 ora apa-apa. Mengko tak ngei ilmu Jaya Kawijayan ingkang pengpengan. Dongane ya kuwi mau mek surata ludalimku mitas bidir. Diapalke mengko. Aja ngasih dolop-dolop krungu ya. Mergo yen nganti dolop-dolop kuwi mau krungu, duitku engko dijaluk. Enek pira ki mau ya 1 yuta luwih. Isa kena enggak pijet. Iki ngene ya, Ngger, Sasrabawana. Gandeng kabeh wis mundur. Ayo sawetara. Kowe iki tak derake kembul bojone sikik ngaso mburi ki nek soto ya. Matur gunging panuwun. Lajeng mengsaipun sinten? Engko. Mung suwe mengko nek wis ganti dalang meneh. Sendika. Ayo tak derake kembul bojone ya Ngger ngaso sik sawetara. Sritinon langening pamiyat busana maneka warna
renggeng kencana retna pra bandera layu kumitir sinbrang pandres maruta sirna kumaraning iyat mangken kumlebeting twaca Suprasta Suprasta kayu kaprabal Puspita anjraing bumi remawur kajuping angin bukila anyar ora minggu Pancakara Wadyabala Kurawa mangsa Raden Gatotkaca miwah Raden Setyaki Parandini samiya kontal kaprabal